Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala wala haula wala quwwata illa billah. Ulama anal kiram wabil khusus Kiai Ma'ruf Isa Ihsanuddin lan Kiai Ali Maskan. Kula niki mboten ketok dadi raruh yai-yaine. Mesine nggih sing sepuh-sepuh kathah nggih, pokoke pun dibagene ulama anal kiram. Para pejabat pemerintahan ingkang rawuh wonten ngriki, sami ugi saking kepolisian negara, saking pihak TNI utawi sipil, para pimpinan organisasi-organisasi Islam, khususipun saking partai-partai politik lan gerakan-gerakan Islam umumipun, para wali murid, wali santri, para santri. Nah, kula mboten wantun badhe mungel santriwan santriwati. Soalnya nek muni santriwati ku diarani dadi santri nunggu diwati. Para hadirin wal hadirat, kula syukur dateng Allah Subhanahu wa taala dalu menika saged sowan ngriki. Jalan kiyaine kenemenen kok. Yai Ma'ruf niku nggih yai kenemenen. Kenemenen wong ora ketok ditekakne lho kon pidato barang. Nggih. Kok golek gawe senengane lho. Ya tapi nggih mboten napa-napa lek mboten ngoten mboten silaturahim. Lah silaturahim niku mboten enten watesane ketok ora ketok ya silaturahim. Nggih pun dijupuk apike kula. Kejawi menika kita wau sampun mirengake Kiai Ali Maskan. Donga lho, kok donga kok kuwi Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Duh Gusti, mugi-mugi panjenengan paringi kesaenan teng donya, tur panjenengan paringi kesaenan teng akhirat, lan panjenengan reksa kula saking genine neraka. Ngeten niki wonten maratua wedok iki salah paham wong donga ngono iki. Yai nggih sik gagah kados Ki Ali Maskan ngoten donga ngoten niku wau kondur duamuk karo maratua wedok. Donga kok ngono kuwi. Kaya ora ning donga liya maneh lho. Lepat kula teng pundi, Bu? Lah aku wis tak kei Mbak Yuni sik njaluk khasanah. Niku mulane didelok dhisik ora agar muni khasanah. Nggih paling biji-biji lak dirubah dhewe kaya gitu. Para hadirin lan hadirat, wau diaturake Pak Ali Maskan teng pondok tiang ngaji niku direksa. Nggone oleh ngreksa ki nganti wacanane direksa kuwatir lek kleru. Wonten kiai mucal santrine. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisyin ilafihim rihlatash syita'i was-shaif. Lah santri nirokne li'ilafi Quraisyin ilafihim rihlatash syita'i was-shaifi. Ya ini was-shaif rihlatash syita'i was-shaifi.
mergi enten seratane teng riku kasrah diwaca fi wasaifi sesuk kiyaine muring-muring ayo wacan diwaos rihlata syita'i wasaif dugi saif lambene dicekel karo yaine meneng gitu ampun saif ya mantuk diculne bareng diculne muni fi eneng simpenan jebule nggih niku wau dadi oleh ngrasa wacan nganti kaya ngono lho mergo waqaf kudu mandeg wasaif santrine durung roh mulane wasaifi nah niki tunggile mawon teng daerah Sarang teng ler ngene prau-prau wong belah niku wonten tiyang sepah juragan prau duwe prau pirang-pirang anake dipondhokne nang Mekah sak bentau didolne prau siji pun angsal gangsal tahun telas praune anaknya ditarik pulang wangsul laung ning kono turu ae ora ngerti sareng dicobi dites diken khutbah Jumat teng masjid alhamdulillah biasa niku alhamdulillah ping pindho biasa lek wong NU mesti pindho bareng alhamdulillah lho kok ping 3 nah alhamdulillah ping 4 alhamdulillah ping 5 bapake mboten kuat ngadeg kurang ajar prau 5 kok ijoli alhamdulillah 5 ning teng mriki mboten enten ngoten niku wong kene iki ora eneng praune kok nggih to Yai Ma'ruf mboten kagungan prau kagungane organ lho nek nyanyi prau ya mbuh nah menika nggih mila menika pondok menika pendidikan ingkang ngutamekake dhateng contoh lho lek wau Yai Kiai Ali Mas Khan dawuh teng pondok niku diresa paringi pendidikan niki nek kula mastani nggih diparingi diwacane kitab nggih diulangne ngetan-ngetan ning sing penting contone lho contone kiyaine dhewe dadi contoh dados mboten nonton kiai nyatut niku mboten nonton mila niku nggih apik-apik wong kiyaine ya apik santrine dadi apik lho niki penting sangat contoh niku nggih mila menika kangge kula contoh menika nomor setunggal ing dalam pendidikan lah sakniki niki kok piye kok akeh wong pendidikane murat marit nika wau didhawuhake wong pinter-pinter profesor-profesor nggih niku kok padha negarane utange tok oh mboten utange tok pali sing penting niku malah kelakuane ora karu-karuan oh nek utange nek para pemimpin lah sing ora karu-karuane rakyate to niku niki mergo diwarai didudune contoh sing bendina ngono malah kula nek ndamel contoh nggih dawuhe Pak Kiai Ali Mas Khan wau profesor kula tambahi profesor insinyur doktor MA tapi MA ne maling lho niki pokok permasalahan di negeri kita pendidikan menika wonten ngriki dipun sebatake berimbang antara spiritual dan material berimbang antara rohani dan jasmani berimbang antara dunia dan akhirat niku ngapusi ngoten mergi sing ngoten niku mboten dilampahi lah badhe pripun sae wong panci nyatane ya kabeh iki padha nyolongan nah niki dadi wong kariming manut ngoten mawon
Mila menika kita ningali pendidikan wonten pondok menika dasaripun contoh. Mila menika kita kedah saged mangertosi kahanan masyarakat lajeng nyontoni ingkang sae. Insyaallah masyarakatipun kados masyarakat daerah ngriki dados masyarakat ingkang sae. Nggih napa mboten? Nggih, aja dadi masyarakat togel. Soal togel ngoten mawon nggih. Niku riyen niku zaman Huawei niku lho. Wonten tiyang niku duwite kari 800.000. Wah, iki kudu menang saiki iki. Bola-bali kok meleset terus. Kudu menang. Tekok wong piye ben menang. Dateng tiyang, "Kang, aku tak tuku lotre piye carane menang?" Ngene tak kandhani ya. Kowe roh ora? Dalan nyar sing njaba kutha kae. Outering. Yo, kono nang pucuk, ki nang kretek nyar. Roh? Nggih, yo. Lah, ning kono pinggire kretek ki nang kali, eneng wit doyong ning kali. Lah ning kono kowe semedya ora metu danyange. Lah nek danyange metu tekono nomere nurut piyambake ngrika. Semedi medal danyange. Njaluk apa le? Kula nyuwun anu Mbah, nyuwun diparingi nomor ingkang mimpang tumbas lotre. Oh, nomor 36. Wangsul tumbas daya yatrane 800.000 tumbasake nomor 36 medale 63. Wale. Lapun wangsul melih teng wit ngriku ngisore wit. Ngandhape wit niku semedi melih medal mbae niku danyange niku. Lah apa kowe rene neh? Niki Mbah sampean niku ngapusi kula. Kula niki tumbas sedaya 36 jebule sing medal 63. Oh, nek ngono tuku neh 66. Aku diwalik tetep wae 66. Lah ya trone pun telas Mbak nyilih. Nggih ngampil, nggih ngampil. Akhire oleh neh 1.700.000. Tumbas 66 telas daya ditumbas medal-medal 99. Walik jebule diwalikan. Semedi mulai ngrika. Ngisore wit wis semedi medal danyange lho. Lho lha apa le kowe rene neh? Mbah pripun dawe 66 sing medal 99. Lho ngene ya tak kandhani kowe roh apa sebabe aku kok ning kene saiki. Ya napa Mbah? Lah aku biyen kaya kowe ngono terus klera-kleru ae semedi akhire kendat ning wit iki. Hati mulane aja seneng tuku lotre lho, pucuk-pucuke kendat. Para hadirin wal hadirat niku wau dongenge wong judi ya, ora usah dindel lah. Nggih niku carane kula lek ngandani wong aja timbangane ngandani aja, tetep tuku wae kan kon tuku pisan tapi ben kleru lah ngoten to. Para hadirin wal hadirat. Pendidikan wonten pondok pesantren menika dasaripun contoh ingkang sae. Menika ateges pengindonesiaan damel carane tiyang Indonesia dateng barang-barang ingkang dumuginipun ngriki saderengipun Islam. Opo pendidikan gawe kitab-kitab Arab malah wong Jawa kuwi sing ora iso cara Arab. Lho sampean kok saged ngel ngoten? Iya. Jajal wong Jawa, kabeh dhot diwaca L. Buktine Ramadan dadi Ramlan. Fardu dadi perlu. Wadu panggonan keneng banyu wudu dadi wulu. Nah, percaya ora saiki apa kowe ora?
Teko apa asale suru? Gue bingung ya. Apa sudu, apa sulu, napa-napa ngoten to. Akhire katek, kula katek pun mboten ngerti napa asale. Napa niku suru. Ah suru ya asale godhong gedang kok. Nggih ngoten niku wonten pondok. Nggih. Lah, mila namine pondok pesantren lho. Nek pondoke kenang diterangne. Pondok niku saking al-funduk. Al-funduk niki napa? Al-funduk niku panggenan tiang torekot kholwah 40 dina. Bar manake kubra lho ngoten nika. Niku namine funduk, dangu-dangu dados pondok. Panggonan ibadah. Mulane santri-santri kuwi sing wau dawuh Kyai Masan gudi-gudiken niku lho. Ning lak gudiken kok nek wayahe jamaah ya jamaah kok. Kyaine salat nggih salat kok. Dados makmum. Nggih. Makmum niku macam kalih. Makmum salat, kalih makmum nguyuh ngarepe nguyuh dhek melu nguyuh lah makmum. Dan lajeng niki wau pendidikan dasare contoh makmum niku nembe ditata akhlake. Lah niku teng pondok ditata akhlake ben kaya akhlake wong tasawuf. Nggih napa mboten? Nggih, ning pondok iki sejanajane kaya apa kae, gawene kasar-kasar, apa neh sing ora duwe langganan sarung atlas kaya Yai Ali Masan mau. Sarunge kasar-kasar ning atine halus lho. Lah niki pondok pesantren. Pesantren niku napa to? Pesantren nggone santri urip. Nggih napa mboten? Padha karo pecinan nggone Cina urip. Oh. Pundi-pundi rak ngoten to. Pesantren nggone santri urip. Sinten santri niku lho? Lho, jajal. Santri niku saking bahasa Pali, bahasanya orang-orang agama Buddha sebelum datangnya Islam. Saderenge Islam dumugi ngriki niku wonten bahasa Pali. Wonten ngriku wonten kitab sucinya namanya Tripitaka tiang Buddha. Lah, bahasa Pali tiang niku santri niku utawi asline santri niku artose wong sing sinau lan pinter kitab suci. Dadi wong Buddha biyen sing pinter kitab suci Tripitaka mlebu ning pondok-pondok, dereng enten pondok nggih pokoke pesantren lah sakniki niku. Lah teng mriku belajar Tripitaka. Lajeng rawuh para kiai-kiai masyayikh tarekah. Rawuh ngriki lajeng nglampahi napa lampah-lampah tasawuf suluk sak piturute dangu-dangu tiang nurut sedaya teng piyambake khususe tiang-tiang Buddha ngoten lho. Sami kalian Kyai Ma'ruf, sami kalian Kyai Ma'ruf ngagem pondok wonten daerah ngriki. Wong tuane padha masrahne putra-putrane kabeh wong tuwa dididik Kyai Ma'ruf supaya dadi wong sing apik akhlake, sing pinter agamane. Lah niku riyen tiang-tiang teng pondok nggih ngoten niku wau. Tegese dadi santri, dadi ngenger karo para ulama. Lho, ngenger para ulama santrine niku suwe-suwe dadi pondok pesantren. Niki pun gantos ya. Oh nggih. Angger ora ketune kon ganti. Dados wonten ngriku pondok pesantren menika pondok melu tasawuf. Pesantren niku lakone wong Buddha
sing apik-apik ditiru karo pondok-pondok. Mila menika kita ningali bilih mboten wonten pondok pesantren kan tebih saking masyarakat niku mboten wonten. Nggone nyepit biasane nggon barongan-barongan niku. Soale napa panci tanahe murah kok. Nggih mbah kula niku tumbas riyen 9 hektar ning pojokan angker-angker ngono kae. Wah, nalikane babat pondok kawitan macan putih, macan ireng, macan ijo nek eneng. Ah niku sedaya sami ngriku tapi diadepi karo kiyaine akhire nggih ilang-ilang dhewe. Kula niku nate maghrib badal maghrib ngoten teng Bladuk teng masjide mbah kula. Lah kula niku kalih kanca-kanca ujug-ujug siji-siji menyat. Lho. Ning ndi cah-cah menyat. Ajeng saking ler ngoten kok wonten tiang dumugi beto bendosa. Perso bendosa to? Nggih, wong gone ngangkat wong mati. Tiang sekawan. Beto langkung ngajeng kula. Terus mantuk nggih ndiluk ngoten nika. Nuwun sewu nggih Pak, nggih monggo nggih praos kula biasa mawon. Sareng pun tiange ngidul terus ical. Lare-lare pondok medal. Sampeyan kok wani tenan lho. Neng apa? Kuwi mau ora eneng ndase. La ilaha illallah. Ngerti ora ndak enek ndase aku mlayu dhisik dhewe. Ya alhamdulillah ora tau ketok. Dados mila menika pondok pesantren menika mboten nate nilarake masyarakat. Malah lambang-lambang simbol-simbol budaya setempat niku diinggih kalih pondok-pondok. Kula mboten ngertos niki pondok nggih ora ketok nggih. Tapi kula damel contoh pondoke mbah kula keng ibu. Pondok Mambaul Ma'arif wonten Denanyar. Mlebete saking wetan ing Radosan wonten dalan Ciut. Mlebet mangke ngajenge masjid kendel wonten lapangan ngoten luas. Nggih, niku nek cara jaman saiki jenenge plaza ngoten. Jaman biyen ploso. Lajeng teng kidule enten kombonge santri kalih bangunan panggenane santri. Teng sisih ler daleme utawi griyane mbah kula. Lho, niki lambang nopo? Niki lambang budaya Jawa, lambange wayang kulit ringgit niku lho. Cobi panjenengan presani. Ringgit niku nggih. Mesti Kurawa teng sisih Pandhawa teng sisih Litu nggih to? Napa nate Pandhawa kalih Kurawa campur? Ora campur malah tiang-tiang ngelokno dalang ajaran ya ngono kuwi. Nah niku. Dados sisih adep-adepan. Tengahe ngene masjid. Masjid niki sami kalian Tegal Kuru. Lho. Nek Tegal Kuru nggone gelut, masjid ya nggone gelut. Ning ora teman-teman gelut fisik, ning gelut akhlak lan ilmu antarane kiai karo santri. Lho. Kiai ngalahne hawa nafsune santri. Niku namine nyilih lambang budaya setempat, budaya daerah. Jadi pondok-pondok biyen ora tahu, adoh kok masyarakat ora tahu. Lah nek saiki pondok-pondok kok ngedot ke masyarakat niku salahe pondoke kok. Mila pondok sing kados pondok Wali Songo Kyai Ma'ruf Ihsanuddin niki sing leres. Jalaran kalian masyarakat menika traan apa namine celak sanget. Mila menika monggo panjenengan sedaya mboten perlu mamang-mamang titip putra putri dateng Kyai Ma'ruf Ihsanuddin. Nggih napa mboten?
Nggih ora kepanggih. Mila menika perlu kula ngaturi asal usulipun menika kados ngaten. Pondok pesantren niku pondok nggone wong suluk, wong tarekat ning gawe cara pesantren nggone santri urip, wong sing ngerti maring kitab suci. Lah sakniki kitab sucine napa lah niku sing diulangne itu pondok niku enten sing mulang nahwu, amriti nggih, sing mulang fikih, takrib, fatul mungin, wonten sing mulang napa nika. Macem-maceme kathah. Mila menika pondok salaf cara lawas teng mriki niki nggih kegolong tempat pendidikan yang betul untuk anak-anak supaya akhlaknya bisa lempeng. Niki artose napa to? Artose pendidikan di Indonesia kedah damel akhlak ingkang sae. Jalaran niku carane nyonto. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama, angin pestine wedi maring Allah antarane para kawulane para ulama. Lho, ulama niku wedi kalih pangeran, kalih Gusti Allah. Mila menika dipun wastani al ulama warasatul anbiya. Ulama kuwi ahli warise nabi. Lah sing diwaris napa? Nabi teng pundi-pundi niku mati melarat. Ora eneng nabi mati sugih, ora eneng. Nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepundhut teng daleme niku kejaba rasukane sing wonten niku babut bodol niku lho. Gelem po wong-wong diwarisi babut bodol. Mboten. Sing diwarisi kuwi saka nabi niku dawuhe Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim, innaka ala khuluqin azim. Setuhune panjenengan niku Muhammad yakti gawe akhlak sing mulya. Lho teng riku. Nabi niku dipercaya gelare Al-Amin. Senes Amin Rais lho nggih. Niku Al-Amin niku mergi dipercaya wong. Lah Pak Amin nggih mangke kita tingali lah ngoten ta. Lah Nabi nunggu pirang ewu tahun. 1400 tahun ge awak dhewe muni Al-Amin. Masa Pak Amin Rais urip kok awak dhewe saiki wis muni ya sesuk-sesuk. Sabar. Dan mergi Quran niku wonten dasanan ayat isine ngajak sabar kabeh. Sing paling gampang niku napa? Fasbiru ala ma atakum, sabar sira kabeh ing atase sekabehane soal sing ngeneki awak ira kabeh lho. Niku dawuhe Quran niku. Lah sing biasane tiyang mriki niku lho, wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bis sabri wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Demi masa sesungguhnya manusia berada dalam kerugian kecuali mereka yang beriman, yang beramal soleh, mengajak kesabaran, mengajak kepada barang yang benar dan menyuarakan kesabaran. Loh niki. Dados Qur'ane isine kudu sabar-sabar, aja muring-muring gampang muring-muringe. Ten. Niki penting sangat kangge panjenengan-panjenengan sanguning donya. Mila menika ya kabeh ku lek kapane didasari sabar ning nyekeli sing bener. Dawuh Al-Qur'anul Karim, Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bil qisti syuhada'a lillah walau ala anfusikum. Wong iman-iman kabeh
padha dekne keadilan sing adil sira kabeh tur dadi seksi kanggo pangeran senajan ngenengi awakmu dhewe. Lho niki ngoten Qur'ane pun dawuh ngoten kok. Anak kula gak ming nyuarane tok, nyuarane mon sing apal siji loro ngoten mawon. Dados mila menika kangge kita penting sangat sabar niru dateng para ulama-ulama rumiyin. Rumiyin wonten setunggaling wali asmanipun Ki Ageng Geseng. Lho, Geseng niku lho. Pirsa Geseng napa mboten? Awake gosong kabeh kita. Nggih, lha napa kok ngoten? Lah dhewe wali alase kobong, dhewe ora mlayu. Dadi wireng kabeh. Yang jenenge wong kobongan. Klambine entek kabeh, dhewe dhewe wiritan terus ora mandeg-mandeg. Lho kok ya ora mati lho wong ngono. Lah ngertine cara Jawa ora iso cara Arab nggih ngoten nika. Mesine ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, dadak oleh ngaji, oleh wiridan ya kayuku ya kayumu, ya kayuku ya kayumu, ya kayuku ya kayumu. Lho ngono kok ya ora mati-mati to. Ah niki Sunan Geseng niku. Mila kula suwun panjenengan sedaya ingkang mantep menawi badhe ibadah tur panjenengan sedaya kedah preso pilih penafsirannya macam-macam. Quran medawuh Bismillahirrahmanirrahim alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Wis nglalekne sira kabeh atak okeh-okehan nganti sira kabeh tekan ning kuburan. Lah oke-okehan niku oke-okehan napa? Lek mbiyen iki aulad wal amwal, anak-anak tur bondo. Lah sakniki kedah ditata maknane niku tak pahami malih kejawi sini niku wonten melih alhaakumut takatsur wis nglalekne sira kabeh oke-okehan swara. Lho oke-okehan swara pemilu ning carane curang. Lho niku ora oleh ngoten niku. Niki kula perlu matur ngeten, golek dalan buka iso dawe Yai Ma'ruf Ihsanuddin wau jarene kula niku golput lho. Ben iso mlebu ngomongne golput. Lho niku alhaakumut takatsur. Wis nglalekne sira kabeh oke-okehan swara kanthi cara sing ora bener. Lah kula panci golput, wong hak kula kok. Arep nyuwara apa ora, mengkei swara apa ora kei swara ngene hak. Hak sanes kewajiban. Dene Pak Bupati dawuh kewajiban, Pak Lurah dawuh kewajiban, monggo kula nggih mungel mboten kewajiban hak kula. Lho. Mboten mawon mboten susah-susah. Lah kene napa kok kula golput? Lah wong hak kula dirampas kali KPU Komisi Pemilihan Umum. Kula dikaniaya, kula dizalimi. Mila niku kula ngantos mboten purun napa ngaturi swanten kula dhateng sinten mawon, mboten SBY, mboten Megawati, sederenge niku mboten Amin Rais, mboten Hamzahas, mboten sinten melih nggih. Ha niku sedaya nggih. Nggih kula niku kadung kesliru niku lho. Kadung kleru nalika rumiyin kholipun Kyai Maksum Lasem kula ngrika sareng kalih Pak Siswono. Wah, panitiane saking senenge nganti kleru le muni. Bapak Kyai Haji Abdurrahman Wahid, Bapak Kyai Haji Ahmad Mustafa Bisri, Bapak Dr. Andes Susilo Yudha Husada. Lho piye iki wong jenenge? Wong Siswono dadi Susilo. Mustafa Bisri Majid dalu niki dalu istimewa. Wong jenenge Sis kok diceluk Sus. Niku wau nggih. Nah niku. Dados mila kula mboten aneh nek kula niku protes kanthi dadi golput.
Lah dene kathah sing tumut niku artose panci leres lepate kathah KPU-ne niku. Lah dene napa kathah sing nyoblos nggih monggo wong kula nggih mboten tau ngalang-alangi ora tau ngrusahi sapa-sapa kok. Nyoblos kono. Nggih. Nyoblos swara ya oleh, nyoblos bojone ya oleh. Wah niku sing bengok-bengok niku sing tukange niku. Terus mula menika mboten wonten soal napa-napa. Kita demokrasi yang bebas, kita demokrasi bertanggung jawab, sing ora oleh ku ngrusoi. Ngejak wong liya golput lho niku mboten oleh cara undang-undang. Kula mboten tau ngejak kok. Lah dene wong roh dhewe lajeng niru dudu aku sing salah. Sing niru sing salah. Ngoten niku. Terus mila kula jelasake niki wau supados sami pahamipun. Aja kok Kiai Ma'ruf sing diuring-uring. Ora apa-apa. Tur durung mesti nek Kiai Ma'ruf ora nyoblos. Nek Kiai Ma'ruf ora nyoblos yang paci hae. Ora kewajiban ora apa. Upamane nyoblos ya hae padha wae, nyoblos ya hae, ora nyoblos ya hae. Para rawuh sedaya, menika kula ngaturake sarwa sekedhik. Monggo sakniki kula niki mergo ora ketok dadi ora ro iki akeh wonge apa ora. Nggih mila niku kula jak pujian mawon sing gampang. Monggo sareng-sareng Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi sulatan daimatan bidawami nur ilahi. Niki para wali-wali, para ulama jaman rumiyin ngejak wong ora nganggo keras-kerasan, nganggo bom kados teng Bali, kados teng Jakarta ora. Nek wong pondokan niku bom yo duwe kanca. Bome seneng guyu Bombay. Lho, ae wong India seneng guyu to? Aca, ngoten niku. Nah, dadi sing liyane bom ora duwe, ora seneng. Merga wong pondok kuwi senengane pujian, senengane selawatan. Wau kula mlebet ngriki mireng selawat Badar. Niki selawat Badar niki nembe sekawan dosanan tahun 62 diciptakan oleh Habib Ali Muhsin saking Tuban wonten Banyuwangi. Niki ndamel selawat namine selawat Badar. Lho kok saiki wis ning dindi umum. Wah, kula tempuh di mawon mireng napa selawat Badar. Ngantos nalika kula ngresmekake melantik Dewan Pimpinan Cabang PKB wonten Toba Samosir. Teng mriko niku wah enak tenan lagune piye. Lah kula tanglet kalih tiang jajar kula niku. Itu kok latihannya Pak lama apa gimana kok enak betul suaranya. Oh ndak Pak, itu kan kelompok paduan suara gereja. Lho piye to ya? Oh gereja ya senengane ngono. Alhamdulillah. Dan lah sampean sendiri apa Pak? Saya anggota HKBP Huria Kristen Batak Protestan. Jadi mila niku Islam niku teng mriki dados rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku ora ngutus kowe ya Muhammad kejaba nggawa seduluran maring menungso kabeh. Rahmatan ai silatar rahimi, alamin ail bashar. Ya niku. Panci
maca Quran niku kudu hati-hati nggih. Mulane enak kaya Joko Bodo nggih basane dhewe nika. Wonten Joko Bodo rabi. Nggih, tanglet bulike niku, "Bik, kula mangke pripun?" "Ngene. Bojomu ning ngisor kowe ning dhuwur." "On." Minjang-injinge tangleti piye? "Pun, bojo kula turu longan kula teng kasur." "Lho iya ta iki." "Ora ngono." "Lah pripun?" "Ya bojomu ning kasur kowe ning dhuwur ngono." Binjinge tangleti piye? "Pun, kula tilem teng dhuwur teng klambu nika. Bojo kula teng kasur." "Le, wis ngene wae kok. Carane ngene lho. Ya, kuwi lebokne. Tak kentongan, tak tutuke. Tung siji mlebu. Lah engko nek wis tak tutuk neh pindho tung metu. Pun tung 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 begini niku. Dangu-dangu kenakan kok krungu ing jero kamar. "Titir be." Dadi titir tung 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 dadi ora karo-karuan. Ah niki tunggenge wong pondok. Dados mila menika kita saged ningali bilih sedaya kala wau menika sagedipun dados sae menawi akhlak ugi sae. Akhlak menika sae menawi wonten ingkang dipun tiru. Lah ingkang dipun tiru menika para kiai, para ulama. Nggih, kejawi menika tiang-tiang lintu sing patut ditiru. Nggih napa mboten? Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya sageta niru ingkang kados ngaten, nyontoh ingkang sae-sae. Lah, wau Kyai Ma'ruf dawuh teng kula. Niku mbok sampean dongenge oleh seduluran niku lho. Nggih pun tak dongeng ning kene. Kula niki mbah-mbahan kula niki tiyang Solo. Ming kula Solone terus kesasar teng Jombang. Bareng kesasar teng Jombang, mandhap stasiun, kula enten tukang becak, kula tangleti. "Becak teng Tebireng nggih?" "Nggih." "Pinten?" "500." "Oh, 500. 250 nggih, sampan berangkang lampun." Lah ngoten niku lho aluse wong Jombang. Mbah kula sing Solo niku akhire angsal tanah perdikan teng Tegalsari wonten Ponorogo. Nggih, garwa wonten Solo dipun tilar, lajeng garwa malih wonten Tegalsari Ponorogo. Niki kagungan putra nomor setunggal teng Pacitan ngantos napa nawing keblake nganti kepundhute. Sakniki turunane nomor 9 namine Susilo Bambang Yudhoyono. Kan? Lah sing nomor 2 nginggil-nginggil kula Kyai Harun Ki Ageng Basaryah teng Sewulan kidule Medion. Nomor sedasane generasi utawi angkatan sedasa niki kula. Dadi kula kalih niku SBY nggih dulur. Nomor 3 teng Jursan. Lah mriki wau wonten sing saking Jursan Ponorogo akhire nglairake tiang-tiang ingkang damel pondok Gontor sik dulur. Lajeng sing nomor 50 wonten Balirjo wetan ngrika. Pirsa mboten? Angge wetane Cilene Ngawi niku wetane ngriki. Lah teng ngriku Balirjo niki turunane kathah. Setunggal estrine Mbah Diro, wali kota Jakarta pertama, gubernur lah. Nomor kalih estrine Pak Susilo Sudarman, Letnan Jenderal TNI. Nomor 3 nipun kagungan putra Himawan Sutanto, Letnan Jenderal TNI. Lajeng gadang rikugi nak nderek namine Sujat Moko kalian Umar Kayam. Wah wis akeh tenan wis. Lajeng nomor gangsal niki wonten Tegalsarine, lajeng sakniki turunanipun ingkang kaping 12 pindah dhateng Lampung dados sekretaris PKB Dewan Pimpinan Wilayah Lampung.
namine Mas Habib. Dados daya kala wau niki kula ngaturi presa mbok menawa lho niki mbok menawa antawisipun panjenengane wonten ingkang kelahiran salah setunggal kala wau nggih sik dulur kalih kula, muga-muga gelem nyapa ning ratan nggih. Kula niki nggih napa-napa nggih ning rat, tapi ning rate ning ratan. Lah nggih jarene ngeten dongenge lelucone nggih. Presiden Indonesia kuwi 5 kuwi sing wis kabeh gegayutan karo omah. Lho kok ngoten, Pak? Nggih. Presiden pertama Bung Karno mati tahanan rumah. Lho lah omah. Nomor 2 Soeharto gawe omah ning Cendana. Ora gelem manggon ning istana gawe omah. Nomor 3 Habibie pindah omah ning ndi ning Jerman. Nomor 4 Gus Dur ora tau ning omah. Lah napa wong ditimbali kados Yai Ma'ruf ngeten niki ora tau ning omah. Sing nomor 5 saiki kudu bali ning omah Megawati niku. Ha nggih ta? Aduh bali ning omah. Nah kula dibejani ngoten niku kalih wartawan kula ya tulisan sing nomor 6 SBY. Pripun Pak? Tulisan masih menjadi pertanyaan apa SBY oleh pemerintah dikasih rumah. Loh. Lah nggih omah to? Niki wau nggih. Mila niku sedaya nggih gandengane kalih omah. Kula nggih ngoten dalu niki senasa tebih nggih kedah rampung, kedah wangsul soalipun ngenjang wangsul dateng griya ning omah. Lho, ngoten. Nggih. Mila menika kula suwun panjenengan sedaya saged mangertosi, memahami bilih gesang kita sedaya menika sedhatosipun diarani gampang ya gampang, lahir procot, kadang-kadang kleru sandal ae dadi anak. Nah, ning yo diarani susah ya susah wong urip kuwi dinilai, dibiji karo Gusti Allah. Iki bambungan apa wong tenanan lho. Mila menika kula badhe ngaturake syairipun tiyang ingkang mangertosi kahananipun tiyang gesang. Waladatka ummuka ya ibna Adam bakiya wan nasu haulaka yadhakuna surura fajahat li nafsika antakuna idza bakau fi yaumi mautika dhahikam masrura. Waladatka ummuka ya ibna Adam bakia. Ibumu anak Adam. Sinten anak Adam niku? Menungso, menus kokean dosa. Nah, ibumu manak kowe menungso, kuwi kowe karo nangis, lahir procot nangis, mboten nonton bayi lahir ho mboten nonton, mlayu kabeh malah. Nah, kenging napa? Wan nasul haulaka yadhakuna surura, jalaran menungso saindengmu kabeh padha guyu, weh bayine lahir selamat gitu. Lah nggih bayine lahir ora kurang apa-apa niku bayine nangis, wong sing sekitare kabeh padha guyu. Fajahat li nafsika, mongko usahane kanggo awakmu dhewe. Idza bakau fi yaumi mautika, nalikane wong-wong kabeh padha nangis ing dina matimu. Lho, kita pecah tiang-tiang kelintu sami mular ke napa? Wah, pemimpin sing biasa mimpin kita ning marang kebagusan kepundhut. Wah, wong sing dadi contoh kepundhut. Wah, Pak Suto sing biasa nulung nek ning apa-apa kepundhut. Lho ngoten niku lho. Dados fajat li nafsika antakuna idza bakau fi yaumi mautika. Moko usane kanggo awakmu
nalikane wong-wong padha nangisi kowe dina matimu, dhahikam masrura, kowe dhewe sing guyu mergo digawe bunga. Lho kok saged ngoten, Pak? Lho guyu ning kono maknane mesem. Lah nek mati terus sing mati guyu mlayu kabeh. Mila menika nek awak dhewe mati, matine mesem, gendongane enting, lah niku sing dipadosi artine amal-amale ditampa dening Gusti Allah. Nggih, teng mriki niku namine amal soleh. Ya niki penting lho, soal amal soleh, amal soleh niku. Jalan Al-Qur'an sampun dawuh bismillahirrahmanirrahim. May yabtaghi ghairal islami dinan falayuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khosirin. Sapane wong sing njupuk liyane Islam minangka agama, falayuqbala minhu, mongko amal soleh ora ketampa. Mulane Islam kuwi diparingi dijenengi agama sing unjuk, agama sing pungkasan, jalaran amal soleh ketampa. Lah lek wong liya gawe apik ora apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatu yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Antarane ro kabeh supaya ana pantan sing gawe kebagusan. Lah niki kebagusan durung karuan amal soleh. Nek amal soleh jelas kebagusan ngoten. Lah dadi kabeh niku gangsal napa amale napa asal butuhe dhewe-dhewe. Nek amal soleh pengin ketampa mlebu Islam. Nek mlebu Islam akhlake didandani mlebu pondok. Mila menika para hadirin hadirat, alhamdulillah ing dalu menika mugi-mugi khalipun Kiai Masyhuri lan menapa umur pondok menika saged pepanjang. Kiai Masyhuri dipun paringi panggelane kang sae wonten akhirat, wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pun kula niki terus terang mawon. Nek wis mungkasi kula bingung. Nek Yai Ma'ruf gampil, Yai Ali Mashan gampil. Wonten napa? Nek arep muni wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq gampil. Niku saking sinten? Saking almarhum Kiai Ahmad Abdul Hamid Kendal. Lah Kiai napa kok ndamel ngoten niku? Mergi NU riyen niku nek kapale mungkasi niku wabillahi taufik wal hidayah. Keri-keri disilih Golkar ora dibalekne. Dadi bingung kabeh piye iki ngoten. Mulane digawene wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq niku. Anak kula nggih mboten, wong kula niki tiyang berandalan kok. Mila niku kula nggih kula tambahi ben ora iso disilih wong neh. Ngoten. Wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sakniki monggo niki lek jare kirun apa eneng dara kok dikeploki. Monggo ndonga sakniki nggih. Ndonga sareng-sareng dungane Sunan Ngampel nek menggah kula. Nek tiang Jawa Tengah mastani dungane Sunan Kalijaga. Cara wali-wali mbiyen senengane donga niku niru-niru tembang Jawa budaya sak panggenan, budaya setempat didamel niku. Leri ler leli ler tandure wis semilir ta ijo royo-royo. Niku tembang niku saking napa? Doktrin ahli sunnah wal jamaah. Loh kok ngoten Pak? Lah niku klambine bedah ing pinggir kudu diwasui kanggo sebo mengko sore, pumpung padang rembulane, pumpung jembar kalangane. Nggih napa mboten? Ha niku doktrin paling sulit niku. Wonten ajaran ahli sunnah digawe tembangan di nggo bocah-bocah. Lah sakniki monggo ndonga dungane Sunan Ngampel.
gampang mawon mendhet saking suratul kahfi. Monggo di bulan baleni ping 3. La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala jamil anbiya mursalin malakal muqarrabin wa alamatul musyidin ala auliya sholihin wa khususan ala auliya sahabi jawajatin. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.